Iklan aksara Jawa. Temanipun jaga kesehatan. Kelas 12 IPS Gangsal. Enak, karenane saben dina kok saya akeh ya. Iya. Kepripun ya carane njaga kesehatan iki? Lah iku aku udah bingung. Pacar, Anak tiba batasin apa? niki jar tasih bingung njaga kesehatan iki pripun nggih? Nah, kuwi jar tasih bingung. Ayo olahraga sareng-sareng mawon nggih. Kangge jaga kesehatan. Ayo, ayo. Nggih. Cara njaga kesehatanipun yaiku Tapi aku ora mau sepatu. Oh, anak pasir kamu. Oh iya, oke siap. Siap. olahraga. Ayo mulai. Kok aku kesel ya? Ayo istirahat Rien. Yuk. Yuk. Jangan Pak. Minum banyu putih, tuladane minuman le mineral. Ayo minum le mineral deset sing ono manis-manis iki lho. Wah. Sutra, Matur nuwun ya, Nak. Ya sami-sami. Seger ya? Iya, enak. Anak apa, Jar? Timbang kok iki sing seger-seger napa nggih? Oh, Gon, aku wonten buah. Buah kan wonten vitamine. Wah, betul itu. Ayo, mak omahku. Yo. Jo. kanggo nambah nutrisi yaiku salah sijine mangan buah. Niki. Tarik sis. Monggo. Seger lah. Aduh. Saking iklan wau, dados kita sedaya kudu saged njaga kesehatan kanthi cara olahraga, minum banyu putih, lan mangan panganan kang wonten nutrisine kangge awaknipun. Matur nuwun.